Tatin. Kula. Mau teko jam pira? Teng mriki? Heeh. 7:30. Jujuk ngendi? Mriko nika ngarepan. Daleme sapa? Mboten ngerti. Daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Mau rombongan tekan kene jam pira? 7:30. Mau esuk kok. Esuk jam 10. Jam 10 terus nendi? Terus ten mriko nika. Mriko nika ngendi? Ten ngendi to jenenge? Guest house. Waduh. Guest house. Ya wis ngono wae aku mung ngetes karo kupingmu. Oh. Mboten budek ta? Ora, Oh, jan iki kok sini. Ada budek lah. Lah sing mau jelas lho. Lah ya iki mau ya jelas Tatin. Kula. Kowe mau rene jam pira? 7:30. Wis maem burung. Pun. Karo kancane ora? Nggih. Wis nganggo durung? Wis ngapa? Wis munggah panggung urung. Lah niki pun